Assalamualaikum Kang Gareng, Kok. Waalaikumsalam, Truk. Waalaikumsalam, Truk. Wah, piye kabare Kang Gareng? Alhamdulillah, Le. Sehat. Kok, ya alhamdulillah, Truk. Wah, ya syukur alhamdulillah. Iki ayo neruske Subo Kastowo Kang Gareng Bagong. Wah iya coba aku tak krungu kaya ngapa, Truk. Tulus jiwa ingkang mulya saper dedana sesama nyawiji cipta lan karasa antuk ridha ning yuwang ati. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Iki mau Kang Gareng Bagong Ketawang Subo Kastowo. Wah, iki nalika Ndara Janaka arep tindak kae. Diiringi nganggo iringan iki, wah, jan ketok nges ya, Gong. Wah, iya ya, Truk. Wah, jan apik men, Truk. Lah iya. Iki ning suarane iki umpamane iki ditembangke karo wiraswara sing wis profesional ki wah jan elok ya, Truk. Ha iya. Wah, iki mau tulus jiwa. Tulus jiwa iki karepe piye lho, Truk? Tulus iki anu, Gong. Ikhlas kae. Ngono tanpa pamrih iki jenenge tulus. Jiwa iki ya wis ngarani. Wo jiwane iki supaya tulus ikhlas ngono kae kuwi tujuane ning donya nak supaya mempertahankan ketulusan kuwi mau. Wah iya ya, Dasare apa Truk? Kuwi sabar dedana sasama kuwi gampangane kuwi titikane ning kono kuwi mau. Sangune ya Truk iya. Sangune supaya jiwa ya kuwi mau sabar dedana sasama tegese sabar paring dedana mring sasama. Kae nek basa agamane iki zakat, infak, sedekah. Kelangan ya Truk iya kuwi syarate arep munggah swarga iki kelangan ya. Ngono saya akeh kelangan potensi naik ke surga semakin gampang. Oh iya ya. Ning ya ora gampang ya Truk ya ora ning donya iki godane gedhe kok. Eman-eman kok kon kelangan piye ning donya iki mah pingine nglumpukke awake dhewe iki mesti pengen nglumpukke sak uki-ukiye kok kon ngetokke. Wah kuwi ujiane abot mula kuwi. Kowe nyawiji cipta lan karsa. Tegese cipta lan karsane iki nyawiji iki gabarate kae kok. Lahir batine iki nyawiji antarane nindakake dawuh Gusti Allah iki karo sing dilakoni iki padha. Weh ngono ya, Truk. Nyawiji cipta rasa lan karsa manunggal mung sawiji kang winawas ya kuwi ngestokke dawuh Gusti Kang Maha Kuwasa lah kuwi. Ngono ya, Truk. Supaya apa? Supaya antuk ridhaning ya ngaji lho. Supaya antuk ridhaning Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Oh, ngono ya, Truk. Amin ya rabbal alamin. Tegese muga-muga kinabulke dening Gusti Allah. Mulai ngestokke dawuh iki ngono diparingi gampang. Dituntun karo Gusti Allah supaya iso kabul apa sing idam-idamake kuwi mau. Moga ya iya. Kuwi lak ibarate lak kuwi minangka tiket karcis munggah swarga lak nek tulus jiwa to, Go.
bersih kae. Oh iya, kuwi mula sing dipertahanke saben dinane iki lak kuwi. Oh ngono ya. Amin ya robbal alamin. Yo yo. Aku pengen ngrungokke neh Truk, coba Truk, ping dipindhoni Truk. Waduh, wong suarane ra patek apik. Ha ya wong aku pengen nganu kok iramane tok kuwi mau kok. Wow iya ya. Nalikane ora dalu wong aku mang sesemeti sirap kempo lawan nara sadaya wus sami guling nadyan eri sutersana wus tangunggen nira guling. Iki isine mawa petuah kok, Truk. Oh iya wong pancen jenenge maca pat iki ya memang maca patuah. Tegese maca nasihat-nasihat. Wah iya ya. Iki mongko nasihat sing paling pokok iki jebule kuwi kok. Ngono ya, Truk. Mensucikan jiwa kuwi kewajibane setiap awake dhewe iki jebule setiap detike, menite, jame, harine gitu. Setiap minggune, setiap bulane, setiap tahune kuwi jebule ya hanya disuruh menjaga kuwi mau, mempertahankan kesucian jiwa kuwi mau. Kuwi sing paling penting kuwi kok. Kaya jiwane bayi kaya iya. Kaya jiwane sapa Gong Nabi. Kaya jiwane bayi kaya sing kudu dipertahanke iki jebule kuwi. Oh ngono. Nanti ora iso mempertahankan jiane Gusti Allah kuwi mau. Ora lulus ya Truk. Ya. Waduh jebule kuwi to Gong ora ngerti to Gong. Wah iya ya lho kuwi. Mula iki saben dinane iki jebule kuwi. Weh ngono. Ane nek ora ngerti pedomane iki ndelok kehidupan dunia iki, ha iya akhire sing iso ngenggokke iki nek ndelok kehidupan dunia iki ora krasa iki sidane malah wis ora iso mempertahankan. Ngono ya, Truk. Monggo manusia sing lulus ujiane kae ya Kanjeng Nabi. Nabi-nabi kae contoh sing lulus ujiane nalika nang donya iki ya Truk 100% ngono iso menjaga kesucian jiwane lho kuwi. Awit cilik bayi nganti tekan dipundhut karo Gusti Allah iki iso menjaga Nabi. Ngono ya. Monggo awake dhewe iki, lah ya nek awake dhewe iki pedomane wis mula ora aneh nalika melu kehidupan dunia ya wis akeh sing kuwi mau akhire akeh sing ora sesuai meneh. Lah mula kuwi nek wis ngaji akhire diparingi ngerti mensucikan kuwi mau. Mengembalikan jiwa bersih supaya tetap bersih kuwi mau. Kuwi tugase ngono kok. Mula kene nggon dawuh Gusti Allah ana sing jenenge qad aflaha man zakaha. Maka beruntunglah orang-orang yang mensucikan jiwanya lho. Pinuduhke yen awake dhewe nalika lumaku ana bumi iki ora krasa iki kadang wis ora sesuai karo perintahe Gusti Allah untuk menjaga iki ora kecekel mula kuwi. Oh iya ya. Lah carane piye? Ya carane ngaji sik, carane mensucikan jiwa iki kepiye lho ki ana petunjuke kok. Ngono iya ana petunjuke, ana syariate.
Ngono ya. Mula syariat-syariate Gusti Allah kabeh iki lak tujuan utamane lak untuk membersihkan jiwa kuwi mau. Karo apa gong, karo melatih mempertahankan jiwa suci kuwi mau, dilatih lewat syariat agamane Gusti Allah kuwi mau. Mula nalika akeh sing ditindakake syariate otomatis iso dadi bersih. Ngono. Otomatis syukur bage dingerteni tujuan. Oh iya ya. Wah jebule ngono. Iki mau kinanti tulus jiwa. Ngono ya Kang Gareng Gong. Wah iya Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.